Gumuruh nekseni langing jati diri, angin belani kang padha kingkin, jagat nekseni kang padha sekarat, siji lan sijine kaya wis datan percaya. Wong kang lugu gampang didu, wong kang ora ngerti gampang diapusi. Kahanan jagat kadi kelangan katentreman. Guyu akak-akak sang angkara murka. Dereng mulun kapur bori sangkur bengot. Suh arep data pitana. Suh iku werdine sirna. Arep nenggih swasana tentrem data iki angesti wondene pitana kuluhur. Sirna sagung memala mahanani jagat tentrem. Lamun kita angesti marang luhuring budaya. Anenggih gumlaring nagari Ngamarta. Ya ing Indraprasta. Lajeng tenta ingkang rengganing praja Ngamarta menika ta warnanira nenggih Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira. Dupi nalika semana lenggah tinangil wonten ing madyaning Datulaya sinaba kadang jangkep. Rewosnya lenggah wonten ing madyaning Datulaya hanampi rawuhipun Sang Nata ing Ndorowati nenggih Sang Prabu Bathara Kresna. Ndulya gurawalan ing menggalih nata ing Ngamarta apa ta parigawe wigatining sedya Sang Nata ing Ndorowati nedya kababaring akathah. Anjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mri Sekar gadung ngas kandanyo maweh raras renanding driya Hyang Agung Mugi tansah ngayomana ing praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu. Koko Prabu jimat sesembahan kula duh Koko Prabu Kresna. Sarawuh paduka keng rayi Ngamarta ngaturaken pesegahan panakrami Koko Prabu. Yayi Prabu tansah manggih ing kawidadan nir ing sambekala praptanipun Keng Raka Ndwarawati wonten ing praja Ngamarta menika Yayi Prabu. Garawa lan penampinipun Keng Raka puja pangestawanipun Keng Raka mugi katampiya Yayi Prabu. Kula pundi cundaka panglingga murda amewahana kabagyan gesang kula Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakaken anggenipun lenggah. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi praptanipun Keng Raka ing Ndorowati menika Yayi. Wah. Jlithek kakangku. Nadyan aku go ngaturke basaku katura Kresna kakangku. Yayi, Yayi Werkudara ya. Gak tampa ra liwat puja pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Yo. Penake anggon pulungguh. Ya ya Di. Kaya wis ora kurang prayoga. Koko Prabu, nadyan kula keng raying Madukara ugi ngaturaken sembah bekti kula katur Koko Prabu. Yayi kaipe ya. Tak tampa ra liwat puja pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Sanget anggen kula mundi Koko Prabu. Koko Prabu, sembah bekti kula katur Koko Prabu. Koko Prabu, bekti kula katur. Yayi Nakula lan Yayi Sadewa ya. Tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ya, Di. Sanget anggen kula mundi, sanget anggen kula mundi Koko Prabu. Koko Prabu adamel gugup gagap gurogapan manahipun ngerayi dene rawuhipun Koko Prabu wonten ing praja Ngamarta menika sengkan-sengkan datanpa pepuyan. Menapa Koko Prabu? Menapa ingin dados wigatos sing perlu? Sumangga keng rayi aturi medhar wonten ing samadyaning pasewakan. Nanging menawi wadi tumraping para nayaka minggahing para sentana, kula aturi manjing wonten ing kedaton pepanggihan catur netra kelawan keng rayi Koko Prabu. Welah dalah. Jagat wasesane Bathara wayah Bathara jagat. Yayi Prabu, waleh-waleh menapa Keng Raka nedya prapta wonten ing negari Ngamarta menika? Sabab sampun dados kewajibanipun Keng Raka ing Ndrawati, awit kula menika pinacak kardi minangka pujangganing para Pandhawa. Pramila sampun dados kewajiban kula mertinjo dhateng karaharjanipun kadang-kadang kula Pandhawa. Nanging imanipun Yai, sareng kula manjing wonten ing tapel wates nagari Ngamarta satemah dumugi wonten ing kutha Goro. Pun Kakang nguningani pendhapi negari Ngamarta ingkang sekalangkung endah menika kados kecalan yoni. Negara Ngamarta kados kecalan sunaripun Yayi Prabu. Kenging menapa? Mawantu-wantupun raka prapta wonten ing setinggil Binaturata Praja Ngamarta menika kapasanging yogya katujuing inu ngepasi mangsa ing pasewakan. Pramila keparenga Keng Raka mundi katrangan dhateng Yayi Prabu ing Ngamarta. Kenging menapa Praja Ngamarta kalenggan samangke Yayi Prabu? Koko Prabu, mugi andadosaken kawuningan bilih pepanggihan Para Pandhawa wonten ing samadyaning pasewakan menika duh Kaka Prabu. Mboten asanes nedheng ngrembak pamonging para Pandhawa tanah sanes Kakang Semar Badranaya. Ingkang sampun sawetawis wekdal mboten caos mboten sopan wonten ing Praja Ngamarta. Kabetang sampun tigang candra kaludhangan wekdal samangke duh Kaka Prabu. Sumelang manah kula awit samangke kula ajrih menawi Kakang Semar Badranaya kogel kagelan atine satemah badhe misahaken diri dhateng para Pandhawa duh Kaka Prabu. Lagi cawawan sabda Rekang sumewa gegering pasewakan oh kathah samyana arpa wonten tirada meta pedhot ing mandilan dereng purna anggenipun samya wawan pangandika kasaru geger jaba. Apa ta kang dadi darunane? Nenggih atmajaning Ki Lurah Semar Badranaya, Ki Lurah Petruk Kantong Bolong ingkang minggah wonten ing Datulaya trepepeh-trepepeh pindha sata ing petarangan akarya cingah kang samya sumewa. Minggir so, minggir, minggir golek dalan, golek dalan. Siang pambara ratri amung cempa pukulun oh tanah liyan kang kaheksi mila katur oh oh dewaning sun ing Kaka Prabu dereng purna anggenipun samya wawan pangandika duh Kaka Prabu kasaru praptanipun Petruk Kantong Bolong. Yayi Prabu inggih ponokawan Petruk sowan pramila sumangga kengraka aturi enggal paring dawuh menapa ingkang dados wigatining perlu Petruk sowan wonten ing setinggil Binaturata. Mbok menawi mbeta pawarta saking Kakang Semar Badranaya, Yayi Prabu. Kaka Prabu kula aturi pinarak lenggah ingkang sekeca. Inggih Yayi. Petruk kula padha raharja praptamu. Nggih. Rahayu wilujeng sowan kula, Den. Namung saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten sahandap pepada paduka. Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya tak tampa Petruk ora liwat puja pangestuku tampanana. Inggih, kula pundi? Kula regem kinarya jimat taripih andayanana gesang kula sinuwun. Iya ya Petruk. Sawise asat kang dadi riwe, asu kang dadi napas. Mula diage matur apa kang dadi wigatining perlu. Apa sowanmu merga karepmu dhewe apa dene dikongkon bapakmu Petruk? Nggih. Nanging saderengipun kula ngaturaken tebah siti sekul binuntel ron kelapa apuranta ambok bilih lepat nggen kula matur samangke wonten ngarsa njengandika sinuwun Prabu Puntadewa. Ya ya ora dadi ngopo Petruk. Nggih, matur nuwun. Sinuwun, sowan kula menika dede saking pikajengan kula piyambak. Sowan kula menika menawi tiyang luhur menika kula pun wastani duta. Nanging awit ingkang sowan namung dapur Petruk, namung dapur Ponokawan. Dados nggih namung dapur utusan ngoten mawon, kengkenan ngoten mawon. Sopo sing ngakon Petruk? Nggih, sowan kula mriki dipun utus bapak kula Semar. Bapak kula Semar menika sampun tigang candra kalodhangan wedal samangke. Sampun kados tiyang sakit ning mboten sakit, bingung ning mboten bingung. Saben-saben kula caosi daharan mboten didahar, saben-saben kula caosi unjukan mboten diunjuk. Satemah damel bingung anak putu. Pramila wau enjang bibar sembahyang subuh kula sowan malih wonten ing ngarsane bapak. Kula nyuwun pirsa dhateng bapak. Pak, janjane bapak kuwi lara apa ora? Janjane bapak kuwi sehat apa ora? Mbok ya paring pangandikan marang anak bojo. Wong wis suwe anggone ngengleng kuwi bebingung rasane. Dereng rampung anggenipun kula matur satemah bapak mandhap saking amben krekel-krekel gagapi slepen satemah nglinting. Sak samunipun sampun dipun sumet lajeng paring pangandikan. Truk, ngoten, kula nggih mung ngapalke kok. Truk, aku kuwi jane ora lara. Mung aku kuwi ngangen-angen. Aku duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan. Ngoten niku bapak. Aku lho kaget. Wong nyatanipun bapak menika namung dapur abdi namung kere kok nggadahi gegayuhan ingkang kados mekaten menika lak kula nggih kaget. Ning dereng ngantos kula wangsulan bapak lajeng-lajengaken ngendika. Truk, kowe aja kaget. Sing tak karepake mbangun kayangan kuwi ora teges mbangun wewangunan kang magrong-magrong entekke dana miliaran kuwi ora. Ning sing tak karepke mbangun kayangan iki mau kepengin mbangun morale kawula Karang Kadempel munggahe para kawula ing Ngamarta. Lah, kula terus lega. Ah, nek bapak kepengin bangun kayangan sing mbutuhke prabeya werna-werna napa kula mboten sing bingung, ya ta? Wong anak Semar sing paling mletik ya ming kula, ya ta? Lajeng kula miterang dhateng bapak kula Semar. Pak, njur kepiye kersane bapak arep kepiye? Sebagai anak ya ta. Dadi anak kula niku kedah bekti dhateng tiyang sepuh, bot repote tiyang sepuh kedah kula biyantu. Nggih ta? Ana tetemungan bapak polah anak pradah ya kula nika. Nggih ta? Nggih. Lajeng bapak paring pangandikan malih. Petro, ora apa-apa ora ana sing guyu tak guyu dhewe. Ngarang kudu dagelan wong kon guyu ngono to. Iki sepaneng tenan, aku sepaneng tenan. Nek kira-kira banyol aku diwangi guyu ya, Cok. Wah. Wah, enggak. Alae idene Pak Rahmat Demes iki jan. Kulino nggih soreng kok kon nyekel gapit. Nggih, kula lajengaken lajeng Bapak Semar paring pangandikan, "Truk, aku kepengin bangun kayangan syarat srana kudu dijangkepi ya kuwi nganake genduren sing uba rambene pusaka tetiga Praja Ngamarta." Nggih, ingkang angka sepisan menika Jamus Yang Jimat Kalimasada, ingkang angka kalih Payung Tunggul Naga, lan ingkang angka 3 Tumbak Ora Welak. Pramila sowan kula wonten ing Praja Ngamarta menika badhe nyuwun ngampil pusaka Ngamarta menika sinuwun. Menawi dipun keparengaken kula ngaturaken ageng panuwun, nanging menawi mboten kula nyuwun katerangan supados samangke gampil anggenipun nulis wonten ing surat perjalanan dinas ngoten menika. Menawi dipun keparengaken kula boyong pusaka tetiga sareng kalian rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa supados sareng-sareng sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagyatri sang kabirangu rinengkul kinampit-kampit. Dosang retnaning bawana yogi tukang walang adi, yogi tukang nesing tias, yogi tukang kudu gering. Yai Prabu keparenga ingkang ngraka ingkang badhe paring wangsulan dhateng aturipun Petruk. Koko Prabu kula aturi enget. Petruk menika tasih panakawan panjenengan. Inggih, kula tasih enget. Petruk Ndara Kresna to menika. Iya, aku ndaramu Ndarawati. Wonten wigatos menapa kok sajak kados semu duka lajeng nyeret kursi anggenipun lenggah majeng menghadap kula menika wonten apa Ndara? Petruk, tak rungok-rungokke aturmu seklimah mbaka seklimah kuwi mau kok rumangsaku ngayawara. Kakang Semar kuwi mung dapur abdi. Kakang Semar kuwi wong ora duwe. Kok banjur ngayawara bakal mbangun kayangan kuwi nalar sing kaya ngapa? Tur meneh Kakang Semar kuwi ora bakal kelakon yen to mbangun kayangan sebab apa? Syarat seranane pusaka Ngamarta. Kowe ngerti apa ora? Pusaka Ngamarta kuwi pusakane wong sak negara. Ora sembarang wong sing bisa mboyong pusaka kuwi, ngerti ora? Tur maneh bapakmu wong gedibal 27 nyolok lintang. Cecak nguntal cagak cebol gayuh lintang cepak wurunge. Adoh kelakone Petruk. Mula wiwit dina iki aku sing bakal paring waluyan, kowe aja nganti mboyong pusaka Ngamarta. Jojo muntap lir kinetap, jojo bang mawi ngowangi, netra pucak ngundara andir. Nyun pangapunten sinuwun. Paripaksa kula kedah ngadeg nanggapi menapa ingkang dados pangandikan panjenengan. Sinuwun, panjenengan menika Ratu Gong Binetara. Nanging anggenipun nanggapi menapa dados aturipun Petruk kok sajak ngayawara kados tiyang ingkang kecalan. Kecalan adil. Jernyatanipun bapak kula Semar menika nggih tiyang Ngamarta. Pusaka Ngamarta diambil tiyang Ngamarta menika sah-sah mawon. Tur malih Bapak Semar anggenipun gadah gegayuhan menika mboten merugikan Ndarawati. Mboten badhe ngutik-utik bandane Prabu Kresna. Ora wurunga yen Bapak Semar ngerti kedadian iki bakal duka. Dadi atur ngrasa dalem, kula pamit. Kresna kakangku, yen tak rungok-rungokke pancen Ujarmu kuwi mau rada natoni atine Petruk. Mula ora aneh lan ora mokal yen nganti Petruk kecocok atine. Iki yen nganti Kakang Semar ngerti ora wurung kriwikan dadi grojogan. Yayi Werkudara, babar kakangku piye? Aja nganti ana kang ngregejegan ana ing Praja Ngamarta. Nanging pun kakang bakal nyuwun, bakal njaluk pamrayoga marang kadang-kadangku Pandhawa. Wah, opo? Mungguing siadi kepiye? Kakang Semar duwe gegayuhan kang kaya mangkono kuwi arep disengkuyung apa ora Yayi Werkudara? Wah, yen aku sarujuk sebab Semar duwe gegayuhan sing luhur. Mula aku bakal nyengkuyung apa sing dadi kekarepane Semar. Yayi Janaka piye? Kula nggih rumajang. Kula ugi rumajang dhateng kekarepanipun Kakang Semar Badranaya. Yayi Kembar kepiye? Kula ugi matuk, kula ugi sarujuk Koko Prabu. Ya yen kabeh wis padha sarujuk, Werkudara pisan kang lagi bandayuda pun Kakang lawan adi-adi Janaka lan adi Nekula Sedewa kang bakal metu kori mburi bakal tumuju ana ing Karang Kadempel nganti pustaka Jamus Kalimasada payung tunggul naga lan mbak para welang. Prayitna sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yai. Lelenging griya mangu-mangu mangungkung ganduan rimang. Oh, lirlina tanpa kanen yen tan tulusa. Panjenengan menapa sinuwun? Kok lajeng ngoyak dhateng playonipun Petruk menika wonten napa e? Wah, kula ngertos. Kula ngertos menawi panjenengan menika wedi. Sampeyan kuwi wedi yen to nganti Petruk bali. Sampeyan ngerti yen to Petruk bakal wadul marang bapak kula Semar. Sinuwun, sinuwun. Panjenengan menika lak ratu to. Panjenengan menika kasipatan utawi titising Bathara Wisnu ingkang kagungan watak wicaksana. Lah wong bapak kula Semar gadah gegayuhan kang kados mekaten, mbok nek dadi wong duwe derajat pangkat, ana wong cilik sing arep duweni gegayuhan luhur ki ya paling ora mbiyantu. Semar kuwi arep mbangun kayangan kurang apane? Apa kurang mangane? Apa kurang apane? Aku duwe rejeki turah tak bantu. Kadosipun kedahipun ngaten. Ning panjenengan malah ngunek-unekke lajeng iyas dhateng bapak kula Semar. Panjenengan kados pundi? Petruk, tangane sing sopan. Iki Koko Prabu Kresna. Kowe kok wani matur duding-duding iki karepmu piye? Wah, sangu tukang pukul. Nggih, Ndara Setyaki. Ndarak ndak ndaran ndaranana Ndara Kresna lajeng ajak jenengan kula njur wedi. Mboten. Tur malih Ndara Setyaki, jenengan lak mboten nekseni wonten setinggil wau. Pangandikanipun Ndara Kresna menika ngunek-unekke bapak entek amek kurang golek prasasat kaya bapak kuwi wong asor sak donya. Kula aturi emut panjenengan menika rumiyin nggih ing ngomong nggih Bapak Semar. Kok saged panjenengan malah ngunek-unekke Semar kados ngaten? Kula cubriya. Kula cubriya Kresna dina iki kaya kang supane iblis. Weh, edian kowe Petruk. Aja wae kowe. Piye, Pak? Kok njanur gunung? Adat saben yen ana perlu kuwi sing digoleki nek ora Kakang Antarja ya Kakang Gatotkaca. Ning iki kok sing dijujug aku kuwi ana apa, Pak? Wah. Antasena. Ya. Aku njaluk tulung karo kowe. Pisaon Koko Prabu Kakang Kresna lan uga Petruk kang lagi regejegan. Sebabe apa ya, Pak? Ana Petruk kok njur regejegan karo Siwa Ndarapati kuwi nalar sing kepiye? Yo, mau Petruk munggah ngandhake yen to Semar arep duwe gegayuhan bangun kayangan. Rumangsa ora trima banjur Kresna ngunek-unekke Semar sakleme dhewe. Mula banjur Petruk mlayu bakal wadul marang Semar. Aku ewuh, aku ora kepenak karo jliteng kakangku. Yen aku ngerti ngewangi marang Petruk. Lho, njur karepe aku sing ngewangi Petruk ngono. Iya. Njur bapak kepiye? Aku tak ngawat-awati saka mburi. Aja nganti Kresna ngerti yen sing ngakon kowe kuwi aku. Ya, yen ngono bapak dikepenake ana pepungkuran ngono. Ya, aja nganti Petruk ngerti yen to kowe kuwi sing ngakon aku. Ha nek Petruk ya ora apa-apa. Wis kono ndang. Iki wektune cumpen lho iki. Ya, sing ati-ati ya. Sing ati-ati. Waduh. Waduh, mati aku. Hah, sida mati tenan aku. Ngopo, Truk? Ngopo kok dadak mlayu-mlayu? Lho kula wau dioyak Ndara Setyaki. Jenengan nganu to? Ajeng mbelani Ndara Kresna to? Ora. Aku nang kene ora bakal mbelani Siwa Ndarawati. Lho, njur nyegat kula menika badhe menapa? Aku arep mbelani kowe sebab aku wis diutus, wis dikongkon bapakku supaya ngayomi marang kowe. Lho. Ndara Werkudara mbelani kula. Ndara Werkudara mbelani kula. Iya. Wah. Oh lah. Ah, matur nuwun menawi ngoten. Ndur sakniki pripun? Aku sing bakal ngadepi Mak Cilik Setyaki. Oh, Ndara Setyaki panjenengan sing ngadepi. Ngene, ngeten sinuwun kula saosi latihan riyin, ya to? Mangke menawi Ndara Kresna napa nika Ndara Setyaki dugi mriki lajeng candhak tali gocine terus teng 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 ngoten mawon. Apa kuwi? Wis kono ngenteni ning pepungkuran. Estu menika kula dipun ayomi. Wah, jan gleleng aku. Le, cah. Iya, cah. Aku diayomi Ndara Antasena ya wis gleleng to, ya ta. Aku lho mangke dibagei lho, bagi apa? Jenengan mesti disangoni kalian Ndara Werkudara mangke kula bagei. Ih, mungsuh Ponokawan siji iki marai darah tinggi. Mak Cilik Setyaki mandek, Mak Cilik Setyaki. Angger Antasena. Ya, Mak Cilik Setyaki iki aku. Wonten wigatos menapa dene Angger Antasena mrepeki dhateng kula. Ngene Mak Cilik. Aku sing bakal takon. Mak Cilik Setyaki mlayu-mlayu kuwi arep ngoyak sapa? Kula ngoyak dhateng Petruk. Njur lupute Petruk apa? Kula tak aku tak takon. Petruk lepat, nggih. Sebab sampun wantun dhateng Kakoko Prabu Kresna. Koko Prabu Kresna dipun paida dening Petruk. Lho, sampeyan ning ngerti kasunyatane apa ora? Ngerti rembuge antarane Petruk lan Siwa Ndarawati apa ora? Mboten. Lho wong ora kok sampeyan ki belani bendarane, belani sesembahane kuwi entuk. Ning tak jaluk kudu ngerti sabab musababe. Petruk wani kelawan Siwa Siwa Ndrawati mesti ana pawadane. Wong Petruk kuwi wong jujur, Petruk kuwi wong lugu. Ora bakal wani karo wong yen ora didhisiki. Lho lajeng kepripun? Lah iya ditelesih. Wong Siwa Ndrawati kuwi nadyan titis Bathara Wisnu ning ijeh kagolong manungsa, tegese ijeh kasipatan watak luput lali lan sak panunggalane. Mula ditelesih dhisik. Ndur saiki wis kedadian kaya ngene kuwi arep kepiye? Inggih kula kedah nyepeng Petruk, kula badhe aturaken dhateng Koko Prabu Kresna. Apa ngene wae? Gandeng Petruk kuwi sing ngayomi aku, ya ta? Njajal karo aku ngono wae piye? Ya kanggo idhep-idhep kanggo pemanasan, ya ta? Mboten sah. Mangke ingkang sabet langkung prigel-prigel. Anjur ora gelut nganu, kula tak wangsul mawon. Loh, pripun? Kok mboten sios gelut iki pripun? Oh, kalah rembug kok. Kepiye to wong arep gak arep leren jajan kok ora sida gelut. Wis. Wis ora usah ndedawa laku wis bakune awake dhewe wis menang. Kae Setyaki, mak cilik Setyaki wis mlayu. Ah nggih, menawi ngoten jenengan nderek kula gara-gara mawon nggih, nderek kula gara-gara nggih. Wangsul. Kok bali nalar sing kepiye? Setyaki, mandeg sik. Kula ajeng wangsul, kula isin ndereke jenengan. Kok isin iki sing kepiye? Kula isin jebul sing kula belani. Jebul sing kula belani sing salah. Petruk ingkang leres. Lho, kepiye Yai Setyaki di kene matur pun kakang kene. Pun kula bali mawon, kula ora sudi belani ratu sing watak candala. Elah dalah. Ora maos kasor kawon dening rembuging Petruk. Sigra matekaji pameling Sang Prabu Bathara Kresna. Nedya hambudalaken wadya jem setan priprayangan jangkeping para drubeksa kinarya ngusa asik marang tatanan karang kadempel kababar. Sangsaya dalu Rara sabyor kang lintang gumedhap Tisti sunyo madyaratri lumrang gandaning puspita karjaning putyanira Sang Dwijawara mbrengeng lir swarane madu prangto manungsung sarining kembang kedhep tasma aku nyamang selendang biru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadyan pakeliran padat ya nganggo ngasu barang, nganggo goro-goro barang ben jangkep. Pas goro-goro kok pas gandane bumbu kuwi jan. Lha mula mau senggake terus kupat tahu. Ah, ngono barang. Nggih. Nggih kepareng kula nempangaken diri kula pun Petruk. Ingkang kepareng marak sowan wonten ing papan menika inggih ujubipun nderek klungsu-klungsu meludu. Paribasan kucem-kucem diraupi. Jernyatanipun kula menika namung dapur tiyang amen ning isor tratak kok ndelalah Pak Romat ndemes ki jur terus WA ku, WA kula hamin 3 minggu mbok menawi Mas tanggal 8 selo mboten. Wah, iki arep dijob melu campur sari ngendi aku ya ngono ta. Nyatane Pak Rohmat kuwi ya seniorku ana ing per MC-an kok ya. Iya, nggih kula selo. Jebule didhawuhi supaya mucuki ana ing dina iki, alhamdulillah. Nadyan ya gratul-gratul mung sarwa sakrupane ya ya tak saguhi ngono wae. Wong biasane kulino kepethuk Pak Rohmat lan putranipun Bu Tati kene aku dapukane dadi penggerong soreng kok dina iki kon metro lah dalah. Mboten dados menapa nggih. Ingkang baken pagelaran ingkang sejatosipun mangke bibar menika nggih ta. Mangke wonten 3 dalang muda asli Magelang ingkang prigel-prigel sanget. Pramila mangke ampun jengkariyen mriksani pagelaran Ringgit Purwa ingkang sejatosipun wong niki namung dolanan. Ya, sing penting diniati melu mengeti Hari Wayang Dunia sing tiba ana ing tanggal 7 November 2020 iki. Perjuangane beliau pindhanipun Eyang Manteb Sudarsono Sewargi duk rikala taun 2003 mematenkan bahwasanya wayang kulit kuwi warisan budaya asli Indonesia ana ing PBB kono. Nggih, awake dhewe iki mung kaya dene paribasan nglungguhi klasa ginelar. Wis kabeh wis diupayake para pepunden, para sesepuh duk ing uni. Awake dhewe sebagai generasi muda mung gari neruske. Mula ayo sithik-sithik ditelateni mbok menawa di tangan para pemuda wayang saya hanjayeng bawana. Amin Allahumma amin. Heeh. Ya, iki kanggo ngaso sawetara mergo wektune ya cupet, wektune ya terbatas sebab dhewe mung mucuki. Aku tak njaluk lagon siji meneh. Oh, wonten paring pangandikan saking Bapak Ibu Dinas, sumangga katur wekdalipun. Inggih ngengingi wekdal ingkang sampun sawetawis dalu samangke tasih kalajengaken malih pramila kepareng Petruk nglajengaken lampahan. Nggih. Tunjung bang terate. Oh. Semarika den prayitna samuriris eka kali Blegegegugegugeg sak ndolita embel-embel. Ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lho. Dene ndara-ndara kula Pandhawa sampun kepareng rawuh wonten Karang Kadempel menika lho. Kepara malih rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa sampun hanganthi wujudipun pusaka Ngamarta tetiga. Nggih. Kula ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami. Mbok menawi anak kula pun Petruk kala wau sampun matur wonten ing nagari Ngamarta. Bilih gegayuhan menika kula ingkang gadah. Gegayuhan bangun kayangan menika atas dasar inisiasi kula. Inggih awit merengguli kawontenan para kawula ingkang kados sapu ingkang ilang suhipun pramila kula nggadahi gagasan badhe bangun kayangan. Dede wewangunan ingkang magrong-magrong. Nanging ingkang kula wangun menika namung badhe mbangun moralipun kawula Ngamarta. Embanipun gesang wonten ing kayangan. Inggih panci kados mekaten menika, Ndara, ingkang dipun pikajengaken para kawula nenggih para punggawa punggawaning praja ingkang tansah cecaketan dhateng para kawula. Dados kula suwun sinuwun ndara-ndara kula Pandhawa, sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar tansah migatosaken dhateng kabetahanipun para kawula. Nggih. Rumaos bombong manahipun kula dene kula sampun dipun sembadani menapa ingkang dados panyuwun kula. Sinuwun. Mila katuran nekseni. Anggen dalu menika titi kalodhangan wekdal menika kula badhe genduren. Anggenipun badhe nyuwun dhateng Gusti ingkang akarya loka kareben para kawula Ngamarta saged gesang ingkang ayom ayem tentrem. Maharahina sumubang Hyang Haruna kadinetraning gorapu sabdaning kukila kanigara sagetor dereng purna anggenipun samya waman pangandika kasaru geger njaba menapa kang dadi darunane nenggih Bambang Antasena ingkang nedya caos palapuran dhateng Kyai Semar Badranaya. Ndara Antasena ana apa? Ndara Antasena kok lajeng minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel menika wonten apa lho? Cas palapuran kek sak njabane pendhapa Karang Kadempel ana wadya drubeksa berkasaan jim setan priprayangan. Kang cacahe mangewu-ewu kae. Aku wis bisa njugarake utawa wis bisa ngundurake. Ora ketang ge oleh seprapat kae. Ning bareng tak waspadake ana mburine para drubeksa kuwi mau ana si Siwa Ndarawati kae. Wah, gugu karepe dhewe. Ndara Ndara Werkudara kula aturi sareh. Bab menika kula ingkang tanggel jawab. Kula ingkang badhe ngunduraken Sinuwun Ndarawati menika. Sigra matekaji Sang Kyai Lurah Semar Kantong Bolong, ya Kyai Lurah Semar Badranaya. Sigra matekaji pameling nemahi nata ing Ndarawati nenggih Sri Prabu Bathara Kresna. Jugaring wujud malik grembyang dados Bedari Durga. Ae. Kowe kuwi iki ya ngopo to, Permoni? Wong aku duwe gawe sithik wae kok melu ganggu gawe iki karepmu apa? Permoni, kula. Kowe kok jur badhe membo dadi Sinuwun Ndarawati karepmu piye? Kula namung eman sanget kok wonten kayangan menika ningali para kawula lan para Pandhawa menika sami kados kecalan pamomong. Nek kula mboten bersandiwara kados mekaten menika mokal kelakone to panjenengan badhe sowan malih wonten ing Praja Ngamarta. Kok saged ngoten menika kados pundi to? Wong saben-saben wonten huru-hara, saben-saben wonten keributan sing disalahke namung kula, mongko kula teng griya namung enak kepenak. Teng kayangan nembe mresani drama Cina 30 detik kok. Kok saben-saben enten untran-untran kok sing disalahke Durga, aku lho mboten trima to. Lah mula kula maeka membo dados Kresna, Prabu Kresna supados panjenengan saged jugar saking peristirahatan lajeng ngayahi wajib malih. Oh. Karepmu ngono? Nggih. Ya, ya ya ora apa-apa. Nadyan caramu ora apik ning karepmu kuwi becik ya. Ya matur nuwun, matur nuwun. Saiki tak jaluk kowe balion nyang kayanganmu. Aja ijen balimu. Wadya balamu jem setan priprayangan kabeh drubeksa dijak aja nganti sing. Inggih, kepareng kula nyuwun pamit, Kakang. Nyun pangapunten nggih Ndara, menika kala wau Permoni jebule sing gawe untran-untran. Pancen nek suwe ora kepethuk ki jancuk. Aneh-aneh polahe. Wah, nganggo ngambung barang. Ya ora apa-apa karang CLBK. Ora kena wong kuwi ora kena ki patuladan. Nggih. Bakenipun sampun kasembatan menapa ingkang dados sedya kula ngadani gendurenan sineksen ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kasranani pusaka tetiga Ngamarta, mugi-mugi tansah nemahana ayom ayem tentrem praja Ngamarta saisinipun, jangkep warga masyarakat sing padha mirsani pagelaran ringgit ana ing dalu iki, sumarambah warga masyarakat Kabupaten Magelang sak kanan kiringipun. Kula anggenipun mucuki sagetipun kados mekaten menika, pramila kathah kalepatan kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Ugi ngaturaken selamat Hari Wayang Nasional. Mugi-mugi wayang tansah hanjayeng bawana.